Kanjeng Nabi dawuh ngeten, sidqul mahabbah ala salasi khisal. Cinta sak temene niku enten 3 tondo. Pertama nopo ayyahtaro kalama habibihi ala kalami ghairi. Kudu milih ucapane wong sing dicintai ninggalno ucapane sing ndak dicintai. Ayyahtaro kalama habibihi ala kalami ghairi. Berarti lah kula kalian jenengan niki cinta teng Kanjeng Nabi, nggih milih dawuhe Kanjeng Nabi. Mboten ingkang jero sastrani cara tiyang sekolah nika niki kathah balawai dene lek dimaknai lurus-lurusan kadang boten tepat kali nasari kraten niki nadom awal kula matur dhateng jenengan dados penyemangat burdah niki terus diwaos saklintune sampun diwaos dening para salafun saleh. Burdah niki dados rutinitas istiqomah waosan para santri langkung-langkung ingkang wonten di pondok pesantren Situbondo. Mulai zaman singen ingkang umure pondok niku sakniki sampun 280 itu insyaallah 8 itu.
niku saben dalu maos budal. Napa kok terus digentengi sajane mboten usah semerap napa one sing penting niku sampun dilampahi salapunas saleh nanging enten riwayah hikayah dugi awal Imam Busiri Muhammad Al-Busiri niki ngarang napa maos muji-muji kelawan sholawat ingkang dipun sukani nami burdah niki Imam Busiri niki lek dilebete kitab napa namine niki Syarah Burdah niki Hasyah Al-Bajuri Alamat Nil Burdah niki enten setunggal kitab nyarai burdah ing lebete niki nyeritakaken Imam Busiri ngarang burdah niki wekdal piyambake niki lek cara tiyang trate niki sampun sakit napa namine stroke mboten saged obat mboten saged melampah mboten saged napa-napa hingga manai Imam Busiri niki kagungan kepinginan kanggene ngaturaken puji lan madah ngelem dateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara gampange kepingin maos sholawat terus-terusan dateng Gusti Kanjeng Nabi. Akhire nggih ngarang ini rupa dubi awal nggih amin tadzakuri jironing bidi salam ini sajane nggih enten crita lintu mboten moro-moro amin tadzakuri niki lak pertanyaan. Lek cara tiyang ngriki dimaknai dugi amin tadabburi niku amin tadabburi ana ta krana eling sira jirone eling pira-pira napa namine tangga bidi salami ing dalem disalam. Terus niki lak pertanyaan lek cara kasare nerjemah apa sampeyan ngene iki krana eling nang tangga-tangga sing ana ndek disalam. Amin tadzakuri jironi bi disalam. Majasta dam'an jaro min muqlatin bidami. Kok sampai banyu ngripati mazatta. Mazatta niki berarti napa namine? Mazatta niki ngedalaken dam'an ing banyu mata jaro kang lumaku mimuklatin saking meripat bidami campur kelawan gete lah anten niki maksudnya niki kok moro-moro pertanyaan nun sewu niki mungkin maknane kapan-kapan dimaknai kelawan napa namine kelawan tahakku dalu niki kula namung ngaturaken awal riwayat kok moro-moro kados pertanyaan niki enten crita lintu Imam Muhammad Al-Busiri niki singen sering sowan dateng makami pesareane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanging cara zaman singen raja di daerah Madinah niku enten jalis niki kanca lunggune. Anjen kadang-kadang eleke tiyang niki mergo kancane. Mangkane raja niki kagungan rencang ingkang nyukani pendapat raja kerajaan jenengan niki saged hancur lebur runtuh mungkin lek enten namine Busiri mlebet teng kota Madinah padahal Busiri niki wanci ajeg cakang kanggene ziarah dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keranten enten kados niku akhire raja niki ngengken semua pintu masuk kota Madinah bidayatul Madinah enget wacanan bidayatul Madinah mugi-mugi sedaya ingkang ahli maos burdah niki disukani saged kagungan rezeki ziarah Madinah mari. Keranten enten hadis ngeten. Napa namine al-iman napa namine al-iman ya'riju kama ya'rujul hayyah ala hujriha enten hadis ngeten. Iman ini kados binatang ingkang medal dugi Madinah, tapi bangsule pasti teng Madinah. Makanya tiyang ingkang saged ziarah Madinah berarti nuduhaken tahaqqul iman, nyoto imane, muhakkik imane. Lah enten hadis dawuh ngoten wonten dugi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Imam Busiri niki sering ziarah teng Madinah. Saking wadal niku enten ingkang nyukani semerap raja pun sampai ono jeneng Busiri mlebu kota Madinah.
Akhirnya bidayatul Madinah, pintu masuk kota Madinah ini dijogo sedaya. Dijogo sedaya ojo sampai ana wong jeneng Busiri mlebu nang Madinah. Tapi penjaga niki matur teng raja, engkin lek namine Busiri niki nyewa tiyang raja. Terus diwadahi kota. Kita sing jaga pintu perbatasan Madinah niki kan mboten semerap di lebete kota niki. Napa Busiri, napa bara? Kan mboten semerap. Enten sing saja, oh gampang. Wacana selawat. Lek ancen Al-Busiri sing nek jerone kota pasti jawab. Karena Imam Busiri mboten saged jawab selawat. Mboten jawab selawat mboten saged pasti jawab. Akhirnya estu temenan. Setunggal wekdal Imam Busiri niki nyewa tiyang, awake niki diwadahi kota. Niki mboten ketinggal dipengkul kalih tiyang mlebet teng kota Madinah. Ternyata di pintu niku enten tiyang ingkang maos Allahumma sholli ala Muhammad bledan niki napa namine pecah. Kota niki saged pecah napa? Saking agenge senenge Imam Busiri dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing mongko kraten boten angsal mlebet, akhire suku boten saged melampah, astol boten saged ngangkat, gampangane kados wau niku. Arsobani khaltun fali ajaza an ilajihi kulli mu'alaj utawa kulla mu'alaj niki berarti aku kena penyakit stroke sing wis tak tambani wae ndak waras-waras tira sing dawuhe Imam Busiri. Cuman boten enten cerita dugi ngajenge ning kitab niki yen kula nate kepireng Imam Busiri niki kranten boten aksal mlebet teng Madinah akhire singkil boten saged mlampah. Napa saking nemen kangene dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga di awal syair burdai napa dawuhe amin tadzakuri jirani bidi salam kaya-kaya Imam Busiri niki matur teng awake piyambak kados kocoan ngoten Busiri ngoten lek cara tiyang mriki Busiri peyan kok sampe ndak iso laku Busiri kok sampai ndak kuat ngangkat-ngangkat kok cek urune peyan Busiri kok sampai main nyuling pati campur getih sing milih Busiri amin tadzakuri jirani bidi salam apa sampean iki krana eling temen kanene nang tangga sing ana nek disalam maksude niku nggih niku Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazat tadam anjaro mim muklatim bidami kilo mripate sampai mili-mili campur getih ngeten niku syair awale am habbatir rihu min tilqai kadimatin utawa peyane iki wis kena hembusan angin sing teko arah kadimah. Kadimah niku nggih di daerahe Gusti Kanjeng Nabi. Wa aumadul barku fi dzulma'i min idami utawa krana ana culerete sinar sing metu teko idami. Idami niki jenenge wadin. Wadin niku lembah ingkang wonten di daerah Madinah. Intine kalih syair niki nggih kraten Al-Busiri seolah tanglet teng awake piyambak. Kraten awake niki nemen sakite boten saged lampah boten saged napa-napa toya mripat milih campur getih akhire taklet piyambak niki saking tresnane cintae agenge rindune sinten Muhammad Al-Busiri dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing mongko para rawuh di akhir syair niki dewingking enten kesimpulan ngeten ternyata tira Imam Busiri sama ini aku hatam uji Kanjeng Nabi kelawan syair-syair ini. Ternyata aku mimpi Gusti Kanjeng Nabi. Di setunggal riwayat mimpi Kanjeng Nabi ini ditutupi burdah kali Kanjeng Nabi. Burdah ini berarti kemburu. Selendang ditutupaken teng Imam Busiri ini ikut kete mimpi. Ternyata saras Imam Busiri ini sakit ingkang boten saged mlampah napa-napa niku disukani saras. Makane niki terus sholawat niki disukani Nabi Burda. Nopo kranten angsal umur dugi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggene menghalangi penyakit. Nggih penyakit zahir, nggih penyakit batin. Mongko kula kalih jenengan semerap riwayah cerita model ngeten niki anane maos Burda niki boten nguntungaken Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kauntungane kanggene kula jenengan sedaya. Napa Kanjeng Nabi niki dipuji kaya napa? Waosen Burda ping 1 juta.
Mboten enten kemanfaatan ingkang bangsul dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya enten salah setunggal salafun saleh dawuh ngeten. Ma madahtu Muhammadan bi qasaidi. Aku maca qasidah iki ndak muji Nabi Muhammad kelawan qasidahku. Lakin madahtu qasaidi bi Muhammad. Justru qasidahku krana nyebut jenenge Nabi Muhammad iki dadi kepuji. Niki diwali. Kan kaya-kaya oleh maca burdah niki muji Nabi Muhammad. Padahal boten. Sebab ing lebete syair burdah niki enten namine Nabi Muhammad, hingga burdah niki dipuji. Lek syair boten enten muji Nabi Muhammad niki boten kepuji. Dados kepujine niki kranten wonten asmane Nabi Muhammad. Ing mongko para rawuh niki sedaya niki mados mergine syafaat wonten kerepotan dunya, ugi syafaat langkung-langkung wonten kerepotan akhirat. Hingga kelawan riwayat ngeten niki ternyata Syekh Muhammad Al-Busiri ternyata niki saras ing mongko para jamaah jalan estri ingkang tumut waosan burdah niki mugi-mugi disukani saras zahir lan batin sae donya ngantos akhirat. Ugi para rawuh kanten niki babé mahabbah niki si awal kula kali jenengan matur dhateng jenengan rembug ngapunten kula sanes nyanjangi jenengan saking niki rembug-rembug menawi enten lumute penjelasan jenengan langsung saja mumpun ngerantos napa diomongi dijawi wong niki nggih sanes ngaos ten kula sanes kula saking ingkang maosaken syarae napa namine niki jenengan maos burdah nggih kula waosaken pertemuan pun suwe-suwe nek suwe-suwe buyar gitu dan yang bertawar pun tambah acara saya itu bawah itu sejak kalau lagi pakai canggung buyar lagi tadi makanya ndak usah lami-lami saged nggih tigang syair tadi mana kali syair nggih diangen-angen sareng-sareng karena lek pun semerap maknane niku tambah mantep ngaturaken gitu tambah mantep ngaturaken tambah mantep oleh itu ya Allah jenengan saged merem-merem bayangaken Imam Busiri tos pundi toya mripate campur getih keranten kerinduan dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Amin tadakkuri jin ronim bidi salami utawa amin tadakkuri jin ronim bidi salami saged menghayati apa bayan mulai eling nang wong sing ana di salah Majat tadam'an mimpun latin bidami sampai banyu motoe campur getih ini kaya ini apa eling nang Kanjeng Nabi ketipeksa kula kalih jenengan engken dateng Gusti Kanjeng Nabi lan iki lah dijak Imam Busiri nanti jadi niki kula kalih jenengan matur nuwun disukani kesempatan kanggene rembug-rembug masalah ngaturaken sholawat dateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui anggitane sholawat ingkang dinadhah kali Imam Muhammad Al-Busiri. Iki enten hadis niki damel pedoman Allah. Mau sholawat niki nuduhaken seneng dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Tapi dawuhe Kanjeng Nabi ngeten. Sidqul mahabbah ala salasi khisal. Nyotone wong diarani nemen senenge niku syukur kudu nglakoni 3 perkara penting baru diarani seneng temenan. Lek kadar sanjang seneng bae nang Kanjeng Nabi, seneng cinta nang Kanjeng Nabi, cinta. Nggih gampang, seneng nang Kanjeng Nabi, seneng gampang kan? Bisa mawon kali sanjang poso, padahal mangan yo tetep ngomong poso cinta padahal mboten enten tanda-tandane cintae nang Kanjeng Nabi. Mongko Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Sidqul mahabbah ala salasi khisal. Cinta sak temene niku enten 3 tanda. Pertama nopo ayyahtaro kalama habibihi ala kalami ghairi. Kudu milih ucapane wong sing dicintai ninggalno ucapane sing ndak dicintai. Ayyahtaro kalama habibihi ala kalami ghairi. Berarti lah kula kalih jenengan niki cinta teng Kanjeng Nabi, nggih milih dawuhe Kanjeng Nabi. Mboten milih sanjang-sanjange tiyang lintu kudu milih dawuhe Kanjeng Nabi. Lek dirose Kanjeng Nabi kedah ngeten nggih kudu ngeten.
intine manut dhateng perintah Kanjeng Nabi niku namine cinta. Makanya asasul ta'zim wa takrim ittiba'ul awamir wa jitinabun nawahi. Dasare tiyang niki diarani mulyakaken ngurmat Kanjeng Nabi niki kudu nurut dhateng perintah Kanjeng Nabi. Dan nurut ngomong ngurmat, ikutilah, hadirilah orkes dengan penyanyi untuk menghormat kelahiran Nabi Muhammad SAW. Sanes ngurmat, kudu nurut perintah iki. Lain boten tepat namine sanes ngurmat. Saya niki enten tiyang darah tinggi disuguhi kepala kambing. Sanes ngurmat, padha ae ndak mati kok niki wis kan wonten niku. Makane ngurmat niku kudu ittiba'ul awamir wajtinabun nawahi. Pertama, tondo-tondo tiyang nemen cintai Kanjeng Nabi ayakhtaru kalama habibihi ala kalami ghairi. Manut dawuhe Kanjeng Nabi boten mirengaken dawuhe lintune Kanjeng Nabi. Nomor kali ayakhtaru mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi. Milih tempat panggonan ingkang diremeni tiyang sing dicintai. Ninggalaken tempat sing disenengi lintune sing dicintai. Lek Kanjeng Nabi remene niku di musala, majelis taklim, majelis zikir, majelis tadarus, majelisul ilmi, berarti kula kalian jenengan luwih remen teng riku. Lek sering mentel di pinggir ember, rasa-rasa, domino, cinta kan namanya. Cinta kan saking ayam sing domino sing iki boten saged saya niki. Maki rada perli gede-gede mboten apa nggih to. Niki keterangan pola ini dawuhe Kanjeng Nabi. Ayakhtaru mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi. Wong nongkrong di pinggir embong mulai jam 10 sampai jam 3. Tapi ngomong cinta nang Kanjeng Nabi. Nggih mboten apa. Timbangane ngomong benci wanian ngomong cinta. Cuma lek ningali tondo-tondoe mboten. Keratan boten ayakhtaru mujalasata habibihi ala mujalasati ghairi. Sing nomor 3 ayakhtaru ridha habibihi ala ridha ghairi. Madosi ridhoe Gusti Kanjeng Nabi, madosi ridhoe tiyang sing dicintai ketimbang lintune. Mangane lek tiyang jaler nemen cintai teng estri niki mados ridhoe. Mados ridho niku ya napa tengah wengi jam kalih ya. Pingin soto budal nopo boten. Maki jelas soto warung soto niku tutup sedaya, tapi demi bukti akan ridhoe sing estri, budal maki tadi. Ndak ono ya muter aku yang sampai tutup pas luar kota yang tutup apa ya? Ya ndak apa-apa wis ndak ono. Iya yang ya syukurane ya meneh ae. Seneng tapi sing wedok mulai sing lanang wis usaha. Usaha ngoten niku namine ayakhtaru ridha habibihi ala ridho ghairi. Monggo teng wingking maos burdah monggo kali sareng-sareng sami-sami belajar matos ridane Gusti Kanjeng Nabi, manggoni panggonan sing dicintai Kanjeng Nabi, ugi manut dawuhe Gusti Kanjeng Nabi. Hingga kula kali jenengan muhaqqaq sidqul mahabbat, jujur sak temene oleh cinta dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Tapi paling awal jenengan sedaya sampun sae keraten ajeng maos burdah mugi-mugi terus istiqomah dados samune sae donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Niki kang saged awal kula aturaken saderenge ditutup niki enten sanad mungkin kali Ustaz Nurman kali Ustaz Komari niki cek ditutupi sanad burdah niki kula angsal di Ustaz Zainal Abidin. Ini Ustaz Zainal Abidin, tuki Ustaz Al-Fadil, enten namanya lengkap saudara Al-Fadil Al-Humaidi bin Abdul Majid, terus saking Sayyid Amin Al-Tubi Al-Hanafi Al-Makki, terus Sayyid Muhammad Abdul Muhsin bin Ahmad bin Ridwan, terus niki enten sanad kali Al-Alamah Al-Mustir Al-Mutafannin Asy-Syaikh Muhammad Yasin bin Isa Al-Madani Al-Indonesia Al-Makki, terus Tuti Sayyid Muhammad Abdul Muhsin bin Ahmad bin Ridwan, terus saking Sayyid Al-Alama Al-Muhaddis Sayyid Muhammad bin Ahmad bin Ridwan, terus Sayyid Syekh Muhammad Atiyah Azzat Al-Qamas, saking Syekh Muhammad Shalih Al-Bukhari, saking Imam Al-Alim bin Syekh Rafiuddin bin Syamsuddin Al-Umro Al-Qandahari,
Terus Al-Muhaddis Al-Faqih Al-Mu'ammar Syamsi li Syekh Muhammad bin Muhammad Abdullah Al-Maghribi, Syekh Abdullah bin Salim Al-Basri. Terus saking Syekh Samsuddin Muhammad bin Alamuddin Al-Babili. Terus saking Syekh Sulaiman bin Abdul Daim Al-Babili. Saking Syekh Najmu Muhammad bin Ahmad Al-Ghibti Al-Ghibti an Syaikhul Islam Zakaria Al-Ansari an Abi Ishaq As-Solihi an As-Salah Abi Abdullah Muhammad bin Hasan Asyadili saking Abi Hasan Ali bin Jabir Al-Hashimi saking Syarafuddin Abi Abdullah Muhammad bin Said Al-Busiri rahimahullah. Niki sanad dimangke cek kula kalih jenengan kagungan sambung saking tiyang awal ingkang nganggit nazam burdah niki. Hingga senajan mungkin tepai ati boten matu, pikiran tepai boten napa namine sae, tapi tetep karakter kagungan sanad. Berarti setunggal tangkai saking Syekh Muhammad Al-Busiri besok cek sami-sami dituntun asal syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki para rawuh dening sanad manjen cek dibutuh kopi cek disukaaken setunggal-setunggal saben badhe maos niki berarti sanad niku diwaos riyo di Fatihah. Terus maos burda. Terus enten penjelasan kedi-kedi kitab yang tenengi boten lami-lami kados saniki niki mulai Allah watos kula lek lami nggih buyar mergo kula sakune wong saya iki kali 10 mulai kake mantu wates saya cek boten lami-lami monggo sareng maos donga hizib alifai damel nutup majelis niki mugi-mugi pinaringan barokah sedaya amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbi inna su'ada wa amitna syuhada wa la tukhalifna an tariqatil huda ilahi bisirri sir wa bisirri syaitana arifa ya alamin wa man